lagi utang nang Sony. Engko tak kei komisi 50%. Wah, ngawut kena awakmu ta. Lah piro? 30%. 30%. 40 wis, 40%. Oh, kakak kena awakmu 10%. Wah, lha iku Sony. Wah, tepak iki nagih utang iki. Son. Son. Aduh, mekel rek. Ujak utang. Layu. Nah. Utang. Jurus 1000 untuk. Mati kon. Nih, kapur. Kita lo kabeh, sing kita lo kabeh. Cik. Loro. Telu. Telu gak jol tak ketekno. Lah, ayo bayar utang. Aduh, dikit. Laju. Dah, yo kok Sony iki ditagih utang bulet ae, kok entut. Apa sih? Gede aku. Remeng ae. Wis, gak habis pikir aku karo Sony iku. Duwe utang layu ae. Nagih utang nek kok angel temen. Sik. Kamu lah debt collector profesional ya? Iya. Wis sertifikat MUI lah. Oh, SNI. SNI. Iya. Standar Nasional Indonesia. Weh. Ya polek nyewangi aku ae. Apa? Lagi utang nang Sony. Engko tak kei komisi 50%. Oh, ngawut kena awakmu ta. Lah piro? 30%. 30%. 40 wis, 40%. Oh, kakak kena awakmu 10%. Nope. Deal. Kayak kapan? Tahun ngarep. Ya saiki. Oh, saiki. Ya tak. Oke, Deal. berangkat. Nagih utang ini gak iso. Oke, kalau ini lo iso. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa ndam? Kak sangger di mana ya? Ning jero ae, ngomong ning jero. Ndam, monggo. Kene. Dengaran sih awakmu dolen mulai ini. Ono apa? Enggak, sange pin pamer galon. Nope. Pamer galon. Iya, sih. Tapi ini kudu galon biasa. Terus galon apa iku? Iki galon bukan galon sembarang galon. Lah apa? Loh, sampe ngebot kayu, suami tadi emas. Mosok iso dadi emas. Iya, sing karo aku deh. Mosok iso dadi emas ndam? Iya, Tak percaya aku? ya wis gak percaya. Yo percaya. Larang rasanya. Oh, enggak, murah. Murah
iku piro? 20 juta. Waduh, 20 juta tuh kok gak nyolong aku. Tapi tenang. Bisa gawe DP. DP, Iya, piro DP ini? 10 juta ae. Duh, iki wis tak tukune wis. Ngocok. Tuh dewe. DP 10 juta sih. Iya. Aku minta 10 juta. Kita ono kabeh bojoku gak mangan lah ini. Loh, 10 juta itu awalnya to. Engko hasilnya luwe akeh. Iya ya, masuk ya. Iya. Sasuke ya aku ya. Soge. Oh, iso. Kayak ngece wong iso. Oh iso, aku cek awong to sak kampung. Sombong aku malah. Oh iya. Ya wis, tak ngono tak jebol dhewe sik ya. Oke. Sik diluk entek ngono lho. Oh iya. Yes. Kena Wis. Ih, ono 10 juta. Ya, tolong titip. Ya. Pirang dino biasane ngono tekone? Paling mek 5 dino. 5 dino. Iya. Kowe ini rek. Loh, kan Al Express kirime gawe unto spesial. Nah, untung. Iya. Aku kepin celak soge iki. Ya wis sak. Keri lo bolak-balik naik nagih aku wae. Ya apa? 5 dino ya pokoknya ya. Iya. 5 dino. Ya wis 5 dino gak apa-apa wis. Pokok soge lho. Oh oke. Tapokane mari ki ambek dhuwit wong sing nyinyi. Oh iya, sak kampung. Ya wis, titip 5 dino. Iya. Deal. Deal. Sun ya. Oke. Aku tak balik. Untuk ngene iki kan ya. Oh iya. Tadi emas ya. Iya. Sip, sip. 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 Oke. Wis. Tak balik. Oh iya, hati lo. Oke. Sun. Oke. Enggak, suka enggak udah. Sekali gitu. Enggak sabar lo. Awur sing lucu apa? Apa itu? Gak ono. Aku guyu ya. Foto aja, aku kenapa nguyu? Ora edan ya. Foto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kam. Ya. Mana pun di. Sing kon winginane nang omah iku lho, Kam. Oh, sebenarnya nih. Yo. Kalau sakit dong. Ada rotan. Loh. Kok kena geger? Iya. Kabeh? Iya. Aduh, Gam, aduh ya Allah. Iku kan duwe gawe tuku ndok barang tak kena ndam. Percuma tak aku saiki ngindari iki. Usaha aku sia-sia pakai bensin. Duh. Terus belas kalau sisa belas. Oh no. Berarti kan golek aku. Orang. Lah terus Gak jujur. yang percayain jam. Oh, tak bener. Lur, kanggo sampean-sampean sing ono nang kene, Nang kono. Nang ndi ae. ojo lali yo like, Komen. Subscribe channel Jenang Jenang Seruntul. Matur suwun.